lenggah rumiyin ngono mesake nek wis tuwa rematik sikile. Ndak rematik nek wis tuwa. Wis tak obati kok, Duk. Oh ngono. Heeh. Asam urat. Nek wis ana obat, Duk. Heeh ta? Totogin. Totogin. Apa kuwi? Dadi tok. Manual ya. Manual. Nggih. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya satu perform untuk panjenengan semuanya. Yeah. Manung sumpah
Kusuma Wijaya. Syukur panisukur dari akan para konco prasetya nada para tamu, wilujeng lenggah wilujeng midhangetaken para konco prasetya nada. Saha wanci nuhun dawuh timbalan saking ngarsanipun pamanggugatin nggih pinanipun Bapak Suprapto, Ibu Heni Suparmi, ginawa kemareng gelar tata upacara wisudan Talitarma. Pangajeng minangka libur panisukur dari akan nggihipun para tamu ngantos paripurna mangke sinengguyung para kadang keluarga ageng saking Rahma Professional Audio Sound System. Ugi kagiarakan lumantar kanal YouTube Lintang Studio. Galuh Purwanti. Monggo. Heeh. Monggo Mbak Budi. Monggo. Rasa disepoti ae.